Para rawuh sami ingkang winantu ing pakurmatan sugeng pinarak lelenggahan titi wanci sampun ngranungi bilih ing siang menika sampun cumawis uparampe upacara panggih penganten Gagrag Surakarta pramila keparenga kula minangka pandaya swara amimiti murwakani wosing upacara adat Jawi adat Widiwidana. Sampun samarta pinanganten kekalih wonten samadyaning sasana wiwaha tinarung ungeling gending lukananta kang tinabuh mangungkung titi gati wis dumadi sirep sagunging dumadi dungkak wahyane mangsa wala kalaning wanci ana satetaing jalma kang ayahe dharma dawuh palakrami wis pagut mitra penganten kekalih penajeng wonten sang madyaning pasamuan penganten kakung lan putri samya mamundi gantal kang dumadi saking sektah kang lininting tinali wenang kegantalan penganten kalih balang pinalang gondang kasih pan gondang putur praja pambalangi penganten kekalih umaming jatining lisan umpama jatining tresna Bapak lan Ibu para rawuh sami menika penganten putri kepareng hanjengku padha wonten ngasane Kang Garwa hanjengku padha penganten putri wonten ngasane sang kakung mangke penganten kakung giyohang lepasaken canila ing sangarsaning penganten wis cinawisake wujuding sesekaran manika warna wonten mawar kantil lan melati ing sanginggiling sesekaran wonten wujuding tigang ingkang mangke dados rena wiji dadi pinodo piar pecah sanalika konangan tiga ndelewer tetaning kuning klawan putih rumesep ing sajroning sari-sarining sekar
kanthil lan melati. Ing sanginggiling sesekarang wonten wujuding tigang ingkang mangke dados rana wiji dadi pinodo piar pecah saknalika konangan tiga ndelewer tertaning kuning kelawan putih rumesep wonten sajroning sari-sarining sekar. Toyo-toyo penganten putri anyuceni pepadane kang garwa arane Ranu padha angruat Sukerto lan Nirmala ruwating saking dubda rencana suci lan sah anggenya palakrami tewanten sajuduk. Bapak Satu Ibu aran padha sampun pinampang ing mangke dumateng Ibu Juru Sumbaga kepareng mrantitisaken njenengaken penganten putri lumampah Pradaksina. Pradaksina lampahing penganten putri hangiteri marang Kang Kakung minangka puncering panembah ya kiblating panembah ing warga ing gunung muter kaping 1 ya kaping 7 penganten putri dumateng Kang Kakung tondo yekti yen to garwa minangka dadi jejer imam keluarga purnaning Pradaksina. Semangke sampun siaga Bapak lan Ibu para rawuh sami para dulur pisan ingkang minulya sampun cumawis kendhi kencana ingkang wonten salebeting kandi sampun cumawis tirta wening ingkang dipun paringaken dumateng Kang Putra temanten kekalih. Tirta wening minangka wening ing pangesti pandonga panjurunging waspuh dumateng putra ing mangke minangka pratandha katsane Sang Sudarma kekalih dumateng Atmaja anggenya anggula wentah wiwit nalika ing sajroning gegimbulan ngantos dumugi lair gesang wonten Ngadyapada tansah pinaringan wening ing cipta wening ing katresnan dening tiyang sepuh kakaruhne gilir gumanti anggenya amaringaken tirta gumantos ing mangka sampun cumawis wujuding sekul wetak lan gula klapa menika wujudipun gula klapa lan sega nanging menika sejatosipun panulaking sengkala dinulaken dumateng Kang Putra temanten kekalih ing pangajap mugi ing benjang tansah rahayu anggene mbangun jejodhoan ana kuda saka lor bali ngalor ana kuda saka wetan bali ngitan ana kuda saka kidul bali ngidul ana kuda saka kulon bali mangulon. Para Bapak Ibu ingkang minulya para rawuh sami para kadang pisan sutresna purna anggenya amarikaken dumateng Kang Putra kekalih mangke Kang Rama kiyo amundi wujudipun sinjang nggih sindur warni rekta lan seta kasta ing asta kalih imbanaken Kang Putra sindur binarang lumampah Sang Rama pangemban Kang Putra tumuju wonten sang singgasananing penganten ya kursi winajang lun-lunon anggenira tindak Rama ing ngarsa ibu ing wuri ing samadyane tembanan menika temanten kekalih tinuntun wonten ing margi ingkang leres tundhonipun tumuju wonten ing margining kesaenan katosa nglinjang anggen bangun kekadangan bangun keluarga saged lestantun ngantos kaki nini-nini. Dupi sampun dumugi
wonten ing sasana pinajang Sang Rama pinarak wonten ing pawenggahan putra kekalih kepangku kanan kelawan kiring arane Bobatimbang ing kono sampun boten bentenaken antarane putra mantu lan putranipun pribadi kawono ing kono amung sawijining putra dados bobotipun sampun timbang tunggal lan setunggalipun purnane tata cara bobotimbang mangke ndungkap tanem jero ingkang Rama jumeneng monggo Kang Rama jumeneng lajeng putranipun penganten kekalih dipun lenggahaken lajeng dipun petek bebaunipun dening Kanjeng Rama menika wujudaken tata cara tanem jero lajeng Kang Rama ngendika Nger putraku ing dina iki sira tak tanduri madyaning bebayan agung anggonmu jejeran pisan dadi kanggo salawase ya Nger Kanjeng Rama Kajeng mangke ndungkap tata cara salajengipun wujudipun tata cara kerubungan nggih kerubungan Kanjeng Rama pinarak wonten iring kanan lajeng menika mboten enten besan mertui ingkang Ibu lan Rama niku pinarak wonten kiring nggih monggo pinarak menika nggih Walau
lajeng tata cara kacar kucur perhubungan nggih perhubungan tata cara perhubungan menika wonten tilam lampus ingkang wonten salebetting tilam lampus wonten Radana Danaarta blor pinaringaken dening Kang Kakung dhumateng Kang Garwa minangka tandha yektinipun sedaya katresnan kasuntakaken marang ingkang garwa pramila Kang Garwa nampi kanthi legawa saking sedaya peparing katresnanipun Kang Kakung kanthi gemati den simpen pratiti kanggo sanguning keluarga benjang kala ketidakret angaro kang pamulu Allah semanis maweku tetek dadya pantes malah aku lajeng ing mangke sedaya Radana ingkang pinaringaken wau kacasaken Rama kelawan Ibu. Ayo semoga ayo. Nggih, semoga dipun paringaken Bu, dipun pratitisaken nggih. Penganten kalih sowan Rama Ibu. Nah, lajeng awit menapa sedaya Radana ingkang pinaringaken dening garwa wau kacasaken Rama kelawan Ibu. Nggih. Nah, lajeng mangke salajengipun sungkeman. Sungkeman nanging saderengipun sungkeman keparenga ang lolos curiga Ibu Juru Sembogo ang lolos curiga ingkang dipun agem penganten kakung. Penganten kakung nggih dipun lolos pusakanipun lajeng tindak dhateng asane Kanjeng Rama lan Ibu temanten kekalih kekarang kenal sakti kudu andang asor waningan tuwar kasane tumungku yanti untuk kayani papan dan simpani
ana caturungku. Wis mlampah temanten kekalis wonten ngarsanipun Rama lan Ibu arsa caos sungkem pangabekti wonten ngarsaning Sudarma. Winangka tuntuk jejibaan ingkang luhur temanten kekalih sungkem ngarsaning Rama lan Ibu anakku ngger, anakku cah payu sing biyen tak gegembol saiki sira wis gedhe wis ndungkakake dewasa wis nangku marang kakung kang wis jumbuh lawan katresnanmu ya ngger inggih ibu sing ati-ati anggon mbangun kali wisma muga rahayu ya ngger inggih ibu Rama kula sungkem oh ya ngger anakku sungkem ira sentampa pun Rama mung bisa titip wujuding jiwa raga. Iki garwamu tresna ngaya ngger. Aku mung bisa titip iku kanggo nggonmu bali wisma. Bisa mangya rahayu basuki ya ngger. Inggih Rama. Purna inggih nyatur sungkem dhateng Rama Ibu. Wonten kekalih lajeng lintah sowan wonten asipun Rama Ibu ingkang sisih kiri. Tansah sarimbit anggen lumampah lun-lunan lajeng hanjeng kepada wonten sampun Rama lawan Ibu. Rama sungkem kula Rama iya nggih. Aku mung bisa titip paling marang jeneng sira. Sira saiki wis sembada bangun bali wisma kula. Tak jaluk sing kebak pangati-ati kudu prajna lan pinter anggonmu. Momong keluarga inggih Rama donga panjenengan kang dados sangu kula bangun bali wisma. Ibu, kula sungkem Ibu. Oh iya ya ngger, sungkem tak tampa. Muga-muga pangabekti Ibu wae tampan ana. Inggih Ibu. Aku mung bisa mling ya ngger cahayu. Kudu sing akeh nggonmu momong bojo. Inggih sendika Ibu. Purna inggih sungkem. Lanten kalih sigra manjing wonten ing ngajenging sasana ringga sasana lingga dampar agung. Muga curiganipun dipunagem malih lajeng sedaya jumeneng mangke wancinipun putu keluarga putu sesarengan suka parisuka nggih lajeng suka parisuka nggih para kadang campur sari sumangga nggih wedal kula sampun